Kan neng kono lho. Heeh. Neng kono ke. Neng soke. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah dadi ngono bos critane iki aku digeger apa karo Allah, Bro. Jadi ning omahku enak Allah bos, gak metu apa. Soale iki Mbak Otit sing ngerti. Mbak Otit, nang ndi Mbak Otit? Neng jero omah. Ning jero omah. Jadi aku kan ning baon. Ya. Nah, jadi aku kan ning baon, Bro. Soale Ulap-ulap. Ini apa ulap? Iya, kena kae. Kena lampu. Kena lampu kamerane. Ulane ning ndi? Neng kono lho. Ya dadi aku iki karo goleki telepon ali tak jak goleki ula. Ulane piye warnane ulane? Aku iki kayak warna cecek. Kayak logo. Logo iso. Logo iso. Ora mungkin logo. Nang ndi? Kan buku nek ngomong ning kene to. Iya, kuwi lek ning kono. Iya. Dhuwur kono. Iya. Terus ulane ngising ning kene. Ngising ning kono wi. Oh, ngising ning kene. Heeh. Oh, dadi ulane ngising ning kene bos. Ulane sak pira? Sa anu kipas. Sak kipas lho. Ora. Kipas lho. Sak anu kene. Pira ulane? Sa ngene iki lho. Sak iki. Oh, berarti Iya, gede. sak warnane. Oh, berarti sak warnane iki wis gede berarti. Iya. Sak iki. Iya. Lah terus ulane parane nang ndi? Parake ning dhuwur ana. Parane dhuwur. Ya, jadi iki aku tajak telepon hari arep tajak goleki bos soalnya bahaya, Bro. Sumpah. Enggak. Gak mau Turu-turu. Dan kok awake turu pas angker tau rok. Dan kok gua wingi nyeblok ning wong. Jadi membahayakan. Jadi kalau kan kene to. Iya, neng kono wi. Gua posisine rene Terus Munggah kan rono. heeh, munggah rono kae. Munggah rono. Nah, jadi aku yo penasaran kalau tekek kae soalnya kan tekek Iya, tekek kok gak. Iya. Jadi tekek ini kan mesti religi berarti lo posisine isih ning daerah kene. Kita nyelpet kita ulane. Nyelepet rono kae. Gede lho Al, soalnya nek sak kae mesti ketok. Lah tapi ulo nek munggah piye ya, Jan? Duh, ulo kok mbok tengok ulo menek apa kuwi? Iki lho iso menek ngene iki. Masa dilet iki. Saya ulo gak ngerti. Wakan enek to sing manggone terus dhuwur. Aku bingunge kok iso ngising oh. Ya mangan kok iso ngising piye to? Padha karo menungso nek bar mangan yo ngising. Lho, Iso nguyo yo iso ngising. padha menungso. Menungso. Ulo sampean iso ngising. Ya dadi aku meh golek iki, Bos. Golek ulo. Soale posisi tak goleki terus iki. Tak temune iki. Soale posisi gak kene gak mungkin. Gak mungkin. Gak mungkin. Soale ning kamar kan bersih. Bersih. Jadi ulo kuwi Kayake wi kok mati Lho, lampu. Mati lampu, Bos. Ki piye ki mati lampu ki? Ya iya. Malah mati lampu. Alah puweteng. Pelene jane di parani iki. Sentere ndi sijine sentere? Kecupan. Sentere Gak ndi? ero. Jadi mati lampu bro, dadi sepurane gak patek genah ki. Jadi soalnya mati lampu bos. Apa itu kana? Sentere ndi bu? Situ bu? Gak tau. Hati. Berhati-hati. Cuma cuma. Jadi nggak sita masak bro. Iya tau peteng-peteng gitu loh, apa gak masak gitu loh. Iya, ketok pernah. Ketok. Jadi peteng bos. Ketok pernah Mbak Tit? Flash ya Mbak Tit? Nah, hah? Ketok ya? Flash. Flash. Dit. Cek ketat. Nah. Nah, jadi kesimpulannya mati lampu gitu. Jadi rada kesulitan bos, soalnya mati lampu bos. Kesulitan ulone guntemo. Ayo, memang boleh ya. Iya nih, Soalnya aku. Sebentar tekan to. Wah. Ketok toh? Ya gak patek. Peteng nih. Peteng. Lah aku takutnya iki, takutnya kok sasarannya manukku bos. Jadi manukku takutnya kuwi. Jadi Lah engke sasarannya kok akeh. konyolnya ngono. Goleki. Anu. Goleki paling. Yo, soalnya kono yo wedi. Emang kambu. Anu nek.
Ini iya. Iki lho malah mati lampu ya. Nah. Jadi iki warna nonton muga. Ora ini munggah iki, Mbak. Trene to. To. Ya munggah rono Munggah rono kuwi. kuwi. Ya terus langsung rono kae. Langsung munggah rene iki. Lah dhewe sempat laser kene. Ya. Katanya blok. Oh gak nyiblok. Belum sing ketemu. Nyeblok mah tak dene enek mati lampu terus njugan. Asli to genah ulo to berarti. Iya. Dawa kak. Jadi rada kesulitan, Bos. Jadi rada kesulitan soalnya mati lampu. Mati lampu. Kita golek ket mau wis ora temu. Tapi nek nang dhuwur kono posisi ning kono mesti kudune ketan berarti. Iya ketok. Kudune ketok. Tekek iki gak wani anu. tekek iki Mesti gak wani. ngetok terus. Jadi rumbu kayak kayu-kayu alam kae. Jadi nane aku runo ya. Ulo kayu tadi. Ulo kayu kan gak bahaya. Takutnya iki nek ulo sing berbisa. Jadi ulo sing berbisa kan bahaya to. Ngono. Jadi wis tak goleki gak temu ulo ki manggone nang ndi ya? Ayo aku ya, langsung. Jadi Leke lho, tikus enak tikus. Tikus yo kira wani. Tikus mandek ning kono ya ora wani. Tapi di daerah kono Kuwi iki. berarti sik ning daerah kene. Iya. Di tikus bareng sik ning kono ya. Tikusnya ora wedi, tikusnya ora wani. Tikusnya wedi. Tapi dia posisi kok kene ketok ta, Mbak? Ketok. Oh ning kono wi kok. Oh, ning kono ketok ya? Iya. Dulu lho, Bos. Aku takutnya kan sama lebu terus kamar ngono lho. Terus nyegong turu. Ya bangun tuh ya mulai mau maksudnya mau sing gak bisa to. Tapi nek uangnya lebihnya udah sombong. Tapi warnanya kuning kak. Warnanya kuning. Tak nek cat. Kayak ngene iki ya. Cat. Ulo ini kuning wi, enak ulo kuning. Atake kan anu ulo kaya blungkan ke. Ubah warna. Ya, kuwi ulo enak to sing warna kuning iki nek ngarani ulo pajang. Ulo pajang wi ulone dawa. Jadi ulo pajang terus ulo Kayak cicak. Masa kuning lho, gak ijo. ya kuning to, ijo ulo apa? Ulo gadung ijo. Kayak cicak warnane. Pokoknya sak jenis ulo sing ijo, ulo gadung karo ulo luwo. Jadi kuwi, tapi nek kuning berbisa. ya berbisa. Tapi nek ulo kayak ulo apa? Sing ulo anu ulo pajang kan kuning. Jadi wi syarat-syarat kuning-kuning ngono, Mbak Tit. Nggih to? Gak. Warnane wi Piye? kayak cicak. Lho. Kayak cecak pokoke cicak. Ora, warnane Oh, kayak oh, cicak Tapi Ulo siluman. jadi tae gede akeh. Apa nih? Tae maksudnya ngising to. ulo Iya, teleke akeh. kuwi. Bisa wis buat telake. Buke sampe Ya wingi kan Mbak Sita tak tekoni to, nyapa muka-muka ngono. Lah wingi bar gua telak ulo kuwi. Kucingan tuh ulo. Sopan sih. Jadi ngono bos ki tak goleki gak temu bos. tak culoki wi langsung ngaleh. Mbok anggere mau celok mlayu. Yo. Cuma pateni ya. Ya iya to, soalnya ning omah manggone. Nek manggone ning alas ben, maksudnya kan manggone ning omah to. Kan ora ning habitate to ulo kuwi nek ning omah. Jadi habitate ulo kuwi ning alas. Jadi gak Bayatan. Jenenge gak nilai nanti ya. Nah, telake gak apa-apa, maksudnya kena wong gak apa-apa telake. Takutnya iki kan nek ulo sing berbisa kan jeneng ulo kan bahaya to. Sampai nyokot kan bahaya ngono. So menghilangkan nyawa. Iya, jadi ngono. Itu sing barang berbahaya kan kejugaan. Apa metu rene Mbak Tit? Ora wong blayu kok. Blayu ning dhuwur Ora mate nek metu ning jogo-jogo kene lho. Bukan enek medun to? Gak, Ora gak aneh, medun. Munggah. Ceritane iki geger aku sedina ki perkara enek ulo lho. Diomong enek ulo soalé ulo kuwi ulo apa ya? Ganjel nek atake turu gak anu lho. Ya engko pokoke tak golek sak temu itu. Pokoke sampai temu. Karo tambah ya. Pokoknya cukup juta.
golek terus. Engko nek gak temu ya miteni wong. Iya lho, nek temu medeni wong. Jadi ngono bos ki. Kok Iya piye ta, Bu? Kowe pas ngendi ta? Kowe karo, ujre ning pantelan pamit ta? Gak ki. Ini kan goleki to, mantan apa no, jere gua telek ulo. Berarti akeh telek. Iya, telek akeh dadi. rupane telek piye, Mas ta? Telek rupane piye? Bawa teko telek ulo gak piye to? Warnane. Warnane kaya telek pitik to. Warnane wi ireng, terus Warna putih. putih. Ah, ya ketra lentung. Putihnya dhewe. Telek ulo. Kayak anu, batang. Kayak batang. Jadi telek ulo yang kuwi telek ulo buadep. Nek kira tekek terus ora wani munggah. Tekek rawani. Ora wani. Iki jenenge munggah. Utuh iki. Endi? Dulu ana kae tikus lho sik utuh. Heeh, cek utuh, Ora wani he. munggah. Kalau tikus ora wani munggah. Iki jenenge meden munggah. Iki lho tikus iki dulu ana kae. Ketok ta tikus kae? Ya Ketok ketok cilik Iku lho. ya. Iku lho. Tikus lho ora wani anu. Oke. Kayak bingung gitu. Iya ketoke sik enak. Kayak wedi kae. Soale tikus iki posisine sing ning kono. Kuwi paling gun dadi mangsa. Wong sing ning kene iki tapi bojone ketok. Iya. Ini nyempet-nyempet iki Iki kan nang usuk apa nang anu to, Mbak? Ulo Kan iki. neng kono lho. Heeh. Neng kono Nang ke. usuke. Ya, Apa nang usuk kuwi? usuk wi sing ndi, Pak? Usuk kan iki to, sini-sini iki. Ya neng kono wi nglungker neng kono wi. Oh sempat nang kono. Ya. Peteng, Bos. Tang, ana mati lampu bos. Iki ngono lho. Iki kesimpulannya gak temu ulo iki. Kali bendera mati lampu. Aku lho ning omah rawani. Gak wani. Ya ngerti ulo langsung ndayu. Blayu. Iya. Tak culok isik ta. Jadi ngono ki ulone gak temu bos. Piye iki? Lah kok tak golek iki. Kudu menek. Jadi ngono bos, kesimpulannya iki aku golek ulo gak temu bro soalnya gendala mati lampu. Ki tetep tak golek terus. Ulo sak temoke tak golek soalnya Temu ora temu, Iya, temu ora temu tetep tak golek. Jadi ngono bro, pokoknya terima kasih absen hari ini pokoknya tonton terus channel Kang John bos. Jadi ngono, pokoknya terima kasih. Salam sehat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.